wonten anggenipun para Sri Kandi pinilih ingkang paring lelipur wonten ing dalu menika. Kados pundi anggenipun Wahyu Keridho Asmol paring lipur ngaturke sugeng pinarak boten kata lope nyudonga pangestu panjenengan sedaya katang krematan. Mugi-mugi anggenipun para warga agung Wahyu Keridho Asmara paring lipur tansah manggi rahayu ngantos mangke titipurnanipun adicara. Sesarengan Wahyu Keridho Asmara para Sri Kandi pinilih semangga. Kuku sing dupaku melun ngenenggeng tiasa ngapeke kawangku sagung jajan nanging sangat tanggi kipi sang resi kaneka putra kang anjok saking wiyati Wahyu Keridho Asmara. Mas Agus budal Mas Agus. Yo. Ya. Gendera pratondo kumiter kumulung kancara mawuraan kumara swarane tan ana wahya ingkang kacicir sadaya miranti sorane kumara yo siaga Wahyu Keridho Asmara juger ayo lo gendera pratondo wis kumiter kumulung mancara mawuraan kumara swarane tan ana wahya ingkang kacicir sadaya miranti maju piak lo asik ayo ger sing hati-hati waspada ger ayo ger lo iya ayo ndut Enji olah ayo ayo Ledika semangat ger ayo yo ayo dek
duwer. Oh. Wahyu Krido Asmoro lo iki. Ayo kene lol ger diawi. Kondepis. Ayo dong. Yuk. Goyangane dong. Goyangane lo. Ayo DNG. Orang wati Mas Abdul masuk Masuk deh. Ayo. Yuk yuk yuk. Oh, Bopo Sunarto iki. Ayo waspada ke ger, ayo ger. Nyangking parang asang sepi jimbe amore toko pinajan ojo ndola yo was lo yuk putut ayo nger yuk ayo la ye was jos bos ayo sing siap siok goyong kere wey la la lo ya ye ye yeah.
So. Ayo diolah. Ya. Pemerintah audio matur sembah nuwun.
GA HRD operator sama trennya juga mas HRD